lorok sirep sidep permana jagar saking pabejan negara sami suku sanata ciptaan sijaya kayu jaya risa gopo jumeneng ing tetangga sasa pagelaran agung amprih kalis para putra-putra rahayu kang sami pinanggih wah roko Satrio Putra Laksana lorok sirep sidep permana risa kau singgur jemenak para tanda sekali calmu para jam gendera ilu beras mati ugi demi telan satu gelani sebelum candra dekat dio daru wah roko Satrio Putra Laksana Diro jaro berdedik pangastuti Gunala topo kedal sabar lan trimo Ketruk bumi kaping 3 kanggo pertani bebertiwi kanggo paling manasa asal sekolah pali ing lemah Sirno margane kelai keteman kebat sesama diman Jerpapa bantali bantolo wah roko Satrio Putra Laksana Kemobat janjrondro kadhe putra Tatkala minangka pendhel pawarting Jataka Sarapating jemleguk pindhu gludhug angger sing pura calama ambedah kawah candra hadimuka wah roko Satrio Putra Laksana Satrio Putra Laksana duhut kalau duhut salam budaya bangsa selama seduluran Satrio Putra Laksana ingkang dipun pandhegani dening Bapak Sugiyanto ingkang madhepun dening Laladan Dusun Ngangkat Desa Sepawon Kecamatan Ploso Klaten Kabupaten Kediri. Kalau para sahabat kabeh jenebatan Panjenengan Sami para bini sepuh aji sepuh kasapuan ugi tetunggu para pamirsa saya kakung sarputri ingkang bidulih bilih ing mriki kala sakaca rencang saking Satrio Putra Laksana nggih menika kajatipun saking mahasiswa Fakultas Ekonomi dan Bisnis Bakti Sosial Universitas Wijaya Kusuma mewujudkan harapan baru aksi bersama
untuk masyarakat desa. Tak lupa matur suwun sangat kagem Cewi Audio Production, tentunya juga matur suwun sangat kagem bolo-bolo YouTuber sahabat Kerawi teng Satrio Putra Leksono. Didukung sepenuhnya oleh Ketela Jaya, Agi Dekorasi, Cewi Audio. Pasukan kanggo sepindah nggih menika medalipun kepang sakembaran saking Satrio Putra Leksono. Pramila saking kula sak rombongan mung saged ngaturaken pinarak ingkang sekeca sumbang amirsani ngantos titi purnaning pagelaran langsung monggo.
terpaksa kita berpisah. Satrio Putra Laksana Kuku sing duka kanggo melon gadang ketiasa ngepeki kemengku sakung jajahan para tatama satrio putra laksana lumeksana makita-kita ing Paris. Piyak siap
neku puceng gunung Yeah.
sing tresno welas sejati muke sanes sliramu digawe lara ora murung saiki dadi rondo. Prawane tak anteni randane